Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, channel. Jadi ini ceritanya ke penurunan gendeng. Gendeng itu. Kunci Inggris kan. Enggak apa? Enggak, lihat golek itu gak ada di lemari. Arti enggak apa? Tanganmu kalau golek itu kupung temu tak. Bos gendeng tidukno, Bos. Gendengnya tahap penurunan gendeng. Saya nggak tahu tamong tapi paling repot paling. Iki lho. Wis. Ta. Jadi kering ta. Kering lara apa ta kok bayar men ah. Saya mari buah 100. Apa jenenge? Apa? Ora diwen bedok. Ya kok iso kuwi lho. Iso ya piye wong lambe white lho. Gejala pisanane apa greges apa pilek apa? Ora ning pilek ora yo. Kosel. Oh, alah bayar men ta wong urip. Kok kesel kuwi lho. Masa wong urip kon nganu to iki. Tak kira Piye? adem panas apa ngono lho to. Yo akhire kuwi terus wawak kuwi panas, wadem panas adem akhire. Akhirnya adem panas ya tapi. Panas. Itu kali buah langsung mari to. Wong. Dek sore kan langsung mari lho. Oh, buah dek sore. Terus aku periksa no. Sing pindho kok mari-mari kok lambe ajek pahit kan. Terus Sore neh. Kok pahit lambe kuno. akhirnya Langsat no. Terus kayak vitamin C wingke. berarti vitamin C ya. Vitamin C ta. Akhirnya terus Lumayan. Ya cek. Cek greges. Ya lak geges ya ora. Enggak. Cuma emangane cek, tapi saiki doyan mangan to. Doyan mangan. Gak apa we. Lara we pokoke iso gak iso dipaksa mangan to. Ate lambung to we. Ya. Bos gapuk kabeh bos wis bos. Iki lho. Dukne gendeng. Iki lho. Pak To Kecel, Pak Ditomo, Master Pak E, Pak Dijo ning jero. Wis. Lagi kena udan kayak biyo ganti-ganti. Yo kaya busan ya to. Loh, Ya apa? Gerbusan ke piye to? bongkar. Buah dek di rumah. Iya. Pina lah. Nyapa? Jangan. Masa kayak kolam. Yopi. Paro, ngono bos. Ngenteni sik. Ben rada akeh ngono tak munggah. Ganti gendeng bos, karo reng. Karo nyulame usuke sing gapuk-gapuk. Mergo usuke kasing gapuk wis e. Dek iki kan ganti blandar. Blandar alhamdulillah wis bar. Bos. Ana Pi. Gendeng iki wis layak ganti jane ya, kawak gendeng kawak. Kipin ning ndi to wae? Dek iki lho wis mbrowambyang tak rungokno. Tak tau inggal turun ae, mbuh mbrowambyang apa karo mak. Ono bos. Dia bengi mulai jam 4 bos. Jadi bar lek kae terus ning Caruban golek maem. Dari pulang jam 4 terus arek turu lagi terus tak liran tok. Masih susah. Apa toh? Cel. Wis mati wong kuat ora? Kuat apa ora mati wong. Mbah omong amu. Loro ketok. Ini ganti gendeng barang. Berapa apa? Anggun turu bumbul anggun dhewe ngomongnya Ora
tipe tak telepon. Iya, Devi ngomong, aku nek gak teko berarti aku jek keturun ya ngono e. Nek Rilo arek enek acara bos, Rilo karo anak acara mbok sensus mbok apa. Karo aku. Hai. Aku mbok uncal atau cel? Wis diuncalno karo kocel. Naik. Glerat. Kuatran ra. Rawa kok weduy. Glerat nalon-nalon. Alon-alon lah kok lu rada trep tah. Oh nggih. Nggih Pak ta. Oh tipe aku bos. Enggak ya, toh. Apa? Nah, iki alhamdulillah teman-teman gue semedun kabeh. Garek iki bos sampyak. Kena ngarani sampyak napa sak anu Pak to? Ya Mas Patang. Patang pyak. Ngarani. Oh, berarti sampyak niku sing sisih niku mawon. Iki sampyak, piro pyak, 3 4. Oh iki bos sampyak, 2 pyak, 3 pyak, tang pyak. Tang pyak. Iki ready. Loh, garek neteli reng-renge iki karo usuk sing gapuk-gapuk teman-teman. Ngedulur-dulur. Lho bay rupane angus ngantek kok ngene lho. Bay. Angus nyel. Ngebas. Ora kok dengaran kok akeh mentok. Apa, Mak? Saisah. Gerek iki nggo bar kuwi gerek nganu reng karo usuke. Tapi nek sing kene ketek usuke apik-apike. Mak, nek sing lor niku lho gapuk-gapuk. Usuke. Heeh, karo reng saloke. Karo dene iki kenceng nang sing apik. Nggih. Kan gloyok rono to kae. Heeh. Mak iki miring cagake. Ora kae mulune doyong. Oh, mulo. Nggih. Kudu disurung kon mesisan Pak mengi. Mesisan. Nggih. Niki nggih miring. Bos. Bos. Kelaran sek ngopi engko nah. Gus, Arifin. Sarapan Gus. Ya ta. Sik ngelo wae. Omben obat ya obatku. Ambil obat anu. Ngelu. Obat itu Apa lagi? Iki bubuk kae ya. Jajan kono. Iki bubuk aja Mbak Sri. Lah duwo. Wis agrib ya nek. King dan sarapan king. Oke, tak mangan. Ya wis sarapan iki tapi maksudmu. Sarapan sik wis. Mriki apa? Iki anu ne. Lagi lho, wis mangan sing pertama kok. Sarapan ya. Lah cething endok endi aja. Dikokno entong kok, Mak. Antek ra gak enek entonge to. Berarti awet esuk meng gak enek entonge. Aku ge sendok. Aku ya entong yo ngono lho jane iki. Ngomong to paling gak entong aku ngono. Paling tak tinggalne pasar aja lurang. Lho kuwi terus medhok. Wis rodok lenga-lenga cuma ku. Aja kuwi jenenge. Ana supek kok.
bos. Alhamdulillah bos. Taran sih. Iki lho Pak Kingko berarti diuntir no. Miring kabeh omah iki. Tibake cagake barang. Bos. Alhamdulillah bos. Besar bar. Iki sing iki lagi berganti kabeh sing iki. Teman-teman wes ngono. Terima kasih banyak sudah menonton vlog hari ini. Terima kasih banyak sudah like, comment, dan subscribe. Gak apa-apa salah kata minta maaf sebesar-besarnya. Teman-teman kok lanjut nanti pagi dan upload isu-isuan. Absen pagi. Bos. Oke, terima kasih banyak sudah menonton vlog hari ini. Terima kasih banyak sudah komen, support terus YouTube Rekenarjo biar semakin mumbul teman-teman. Pokoknya tanpa support panjenengan iki bukan siapa-siapa ya wong biasa sing ora bakal iso dikenal wong ngono. Pokoke wis intine matur suwun sama nyupport. Oke bos, saya akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.